halo Farel, yai minggat Sony Just and Ica Tresnawati. Farel masuk. Jika ada Farel sikat. Sri kapan kowe kali kowe lunga ora pamit aku jarene neng pasar pamit tuku trasi nganti saiki kowe durung bali. Mas sepurane wae aku lunga ora pamit kowe pancen tak sengaja kowe ora ngerti mergo lungaku durung tentu bali. Dan belia Sri dan belia aku lara mikir kowe ana ning ngendi. Dan belia Sri dan belia tega temen kowe minggat tinggalne aku. Yen pancene Sri kowe eling aku ndang belia aku kangen setengah mati. Asyik Farel mantap. Arek Farel yai Mas sepurane wae kang Mas aja ngarep aku bali. Aku njaluk tulung ikhlas hatimu iki wis dadi pilihan uripmu. Dan belia Sri dan belia aku lara mikir kowe ana ning ngendi. Dan belia Sri dan belia tega temen kowe minggat tinggalne aku. Yen pancene Sri kowe eling aku ndang belia aku kangen setengah mati. Ndang belia Sri ndang belia aku lara mikir kowe ana ning ngendi. Ndang belia Sri dan belia tega temen kowe minggat ninggalne aku. Yen pancene Sri kowe eling aku ndang belia aku kangen setengah mati.